dari kapuk Nggih. dan dari bludru. Nggih. Lah pakaian yang dari sutra atau dari kapuk ini saya tidak mampu menempelkan pada kulit. Harus dirangkapi dengan kain yang bludru ini. Kalau tidak dibegini, ini rasanya adem banget. Saya bisa masangin seketika. Wis. Jadi kudu enten bludrune ngeten. Kudu gedas ngeten iki. Gedas ngeten iki. Niki, gedas ngeten iki. Niki nek wong biasa kan pun gedas ngeten. Ya niki semua dirangkep. Niku pun pinten taun jenengan kudu nglampahi kulit nganggo kain budu nek 30 tahun. 30 tahun. Nggih. Terus laku selain ngagem niku bangsane poso-poso ngagem, Mbah. Entah tungrawat, mutih, ngeblek, melek dan sebagainya. Nek poso biyen riyen nggih pun tambahi poso 2 bulan terus di perintah dari alam gaib. Nggih. Wit dari ruah sampai poso niku pun lakoni. Nggih, heeh. Lajeng menjalani tapa bisu niku 5 dina nggih pun lakoni. Nggih. Lajeng apa nggih? Niki dawuh Yang Resuma jane kula niku kon tirakat sak kuat-kuate. Lah tirakat niki namung melek. Maka selain niku nek kurang mangan kula niku lakoni nek kurang mangan teng awak piloh. Mangannya harus terjamin. Oke, pemahaman kula paham. Artinya prihatin atau tarak broto itu kan nari kekuatan raga karo jiwa karo rasa. Artinya aku kuatku mutih ya mutih, ngerawat kotot melek-melek. Artinya ora oleh maksakan kendaki rasa karo jiwa, manut karo jiwa karo rasa. Artinya jenengan mengelampaui dah bertahun-tahun. Terus pemahaman jenengan untuk ilmu-ilmune wong saiki itu ilmu kanoman karo kasepuhan ilmu apa, Mbah? Bedane kanoman karo kasepuhan, Mbah? Ilmu kanoman kan pun diserat enten Widatama. Iya. Enten Widatama nek wong-wong nom iki biasane sing digunakaké kan Adiguna. Adigung, Adiguna. Ya, terus nggih terus. Nek wong Jawa sing pangaitu ngisep sepuhing supana tegese sepuhing supana sepuh ki asep sepike ngawa. Oke, nggih. Dadine wong tuwa iki ora gampang muring, ora gampang murka. Sepi ngisep sepuhing supana tegese sepuh ki ora ana sing nerjemake asepe ampuh. Mboten mungkin, mboten bakal sepuh masih sepi ngawa. Ngawa kanumsan kamurkan iku nek wong tuwa kan kathah kan berkurang. Kedahe ngoten niku. Untuk menjaga ketenangan batin, menjaga keselamatan diri niku wong wis tuwa kudu wani sepuh apa nggih? Sepuh tegese sepi hawa. Nek wong tuwa aja murka terus kok putri tabak malah kenger. Enggak, Mbah. Kok mbrame terus tak tabak ya kalau jiling wong makai dulu tabak ya ke rumah-rumah ya. Enggak, kembali ke sepuh. Orang sepuh kan patokane dudu umur to, Mbah. Bener ora? Cocok ramonganku. Dikatakan sepuh itu kan tidak harus ukurannya umur to, Mbah. Mboten. Mboten. Lan enten ngene Widatama. Maksudnya sing nek enten ning pupuh pinten? Nggih, nggih. Karena bukunya pun betul ning kuwi kemutan. Sing dikarepke wong tuwa niku ora marga umure, marga kawruhe. Wis. Marga kula senajan kita iki bocah, senajan kita iki Joko nek kawruhe wis mampu mencakup dunia lahir dan batin ya ku wong tuwa. Oh. Nek senajan tuwa tikul nggo teken nek ora mampu menguasai ilmu iku diarani tuwa-tuwane tuwas. Apa ya. Jadi pemahaman ini
satriya dadi cah enom-enoman iso teka pemamane penandita atau biksu atau wiku ngono maksudnya. Nah, senajan tenom nek pemahaman pun digemi iku saged diangkat menjadi biku atau menjadi wong tuwa. Oh, iya. Nek senajan tuwa umur pun kan nek pemikirane ngene iku. Maka ngaten nggih. Mingkar mingkureng akara. Akorana karenan marti siwi. Saya pada kedua ke Sinambung resmine kiduk. Kuwi Mbah. saya ngulang-ulang niku pada kedua, saya pada saya Heeh. Mingkar mingkuring akara Akorana karenan mati siwi. sinawung resmi nang kidung sinuba sinukarta mbeh kertarta bakatine ngilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji. Agama ageming aji apa agama ling diasuk wong saiki apa agama ling piye maksude? Yang sing dikarepke Raden Sudira. sing dikarepke Raden Tanaya yang menerjemahkan Iya, yang Tanoya. yang menerjemahkan Widatama adalah raja-raja di Jawa itu mengutamakan agama. Oh. Sebab miturut buku serat serat Pustaka Raja utawi serat Paramayuga, baik mrene Sabdatama, sesuk mrene. Jenenge lali pokoke ya. Ketenteraman suatu negara adalah mengambil dari agama. Peperangan tidak akan bisa menenteramkan bangsa. Ora iso nenteramke. Jadi kesimpulannya dengan adanya agama iso nentemke negara. Nah, Lah sekarang kejadian terus dengan agama ling fanatik radikal terus ngebom itu terus piye pemahaman jenengan, Mbah? karena ajaran sesat itu disebarkan kepada orang banyak. Wah. Akhirnya orang banyak ikut dan sesat itu. Unine mungkin. Nggih. Akhirnya dia yang karam dikalahkan. yang halal dikaramkan. Akhirnya ya ini begini nih akhirnya banyak korupsi, banyak penipuan, banyak sak panunggalane. Pejabat belian hal ini itu sing yang juga menjadi oglo-oglo bangsa apa jenenge pejabat belian iki lho. Niku juga mempengaruhi tidak stabilnya sebuah negara. Jadi rusake negara karena dipimpin wong ling ora bener. Kesimpulannya ngono kuwi. Dipimpin yang ajaran sesat. Ajaran sesat yang diularkan kepada orang banyak. Akhirnya orang banyak membuat undang-undang negara mengambil dari ajaran sesat itu. Akhirnya karena membuat ajaran sesat, korupsi ling hukum gur setahun sing nyolong pitik malah dihukum 2 tahun. Wah, wis iki urusan negara mriki niki. Banciladan. Ya, Mbak. Ya. Terus pemahaman jenengan untuk nempuh zaman dari kala bendu ke kala suba, dari zaman wesi ning zaman kemasan tuh prilakune bangsa Indonesia piye? Angen-angene piye sepuh kados jenengan, Mbah, kanggo generasi sanom nggo supaya negarane gemah lipah roh jenawi tata titi kentrem raharja. Cara jenengan ada tiga jalur. Nggih. Jalur pertama adalah menjadi pejabat berusaha jangan pejabat belian. Nggih ora tukon, nggih. Nggih. Sampeyan mudeng ada pilihan. Nggih, pokoke nggih. Uang. Nggih, money politik nggih. Nggih. Aku supaya menang nggih.
politik dan duit. Nggih, money politik nyebarke duit nggih. Kotor niku Nggih. juga mengotori Nggih. hatinya sendiri, Nggih. juga mengotori hati manusia, hatinya orang banyak. Nggih, terus kedua. Kedua adalah kembalikan kepada seorang pejabat negara, kembalikan dari seorang putra bangsawan. Jenengan percaya bahwa ling mimpin negara iku kudu terengku semua rembesing madu, Mbah. Nah, niku mungkin yang namanya seratan ngulang ngaten niku amarga Nggih. nang ngulane seratan Nggih. yang bebet asor wangsul dados tiang luhur niku kamurkane tiang saya angklangkungi. Tegese nek ing darah asor sanga rakyat biasa niku munggah jadi pangkat seorang pejabat pemimpin pemerintahan niku wong-wong sakiwa tengene pemerintahan niku padha duweni penjalukan seneka-neka kang tanpa wonten ganti rugi. Wah, apik. Terus yang ketelu, Mbah, iki apik. Yang ketelu apa mong ya? Yang siji mau kan money politik, yang sing mau pejabat kudu diterangku semua rembesing madu atau darah biru. Yang ketiga, yang ketelu. Yang ketiga adalah ajaran yang sesat yang disebarkan oleh orang banyak itu tadi digunakan untuk membuat undang-undang. Akhirnya undang-undang niku sing karam dikalahkan, sing kalah dikaram-karamkan karena menggunakan ajaran yang sesat. Iso Kenapa? Tak simpulke ajaran ning dianut model Kurawa karena pendukungnya oke, walaupun kuwi elek tapi karena pendukungnya elek kok aja diterapke ngono to, Mbah. Ya, ngono lho, Mas, iki ngoten niku. Oh, ya.